Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Nih di pagi hari kita mau ke kebun lagi, guys. Mau ngambil cabai. Buat nyambel. Pas lama loh, Pak. Mek bayam neh. Lo seger. Ya. Aku paling seneng yang sayur apa itu? Kacang kates karo bayam. Tibane mbok poklek ini tukul terus sih, Mak. Ande-ande ini, Pak. Emang iya. Semakin dipoklek semakin tukul tibake. Kayak mobil. Di siang hari ini kita juga masak sayur bening lagi, dulur. Ayo tukul kabeh lho, Mak. Lek nanduri ngono. Sing nandur mburi tukul kabeh ya. Cepet bae ya ngono ya. Pemene kena panas ku cepet banget. Tibake longi kena panas cepet. Kena panas terus kena banyu. Nek kokang banyu elek. Kita ngambil cabai di kebun. Nah, ini tak bersihin sini. Tak bersihin sampah-sampahnya ini. Tinggal bakar. Sukatku anu kembangnya suka lah. Itu ada 3 biji enggak, Mak? Iya lah. Kembang apa kan? Entah. Demen salah aturannya pas jek nom-nom kae nandur jane. Nandur lombok jane sana. Barang lombok entek kabeh. Sukete nek kembang kabeh. Ini tekan ndi-ndi. Lombok ning gunung ki apa anu ndi? Ambruk enggak wetenge. Ambruk dhewe lah. Kan wis mulai tuwek kan tukul andi-andi ngono sukete, Pak. Rumputnya itu. Gus Moli. Gus Moli. Tek mol, lombok mol. Lan nang ndi mol? Cabenya sudah mulai habis nih, guys. Iya, Pak. Bakal hujan hujan. Hujan tapi gak anu, gak kayak biasa nih. Ini hanya panasan. Lo kan tukul landek ya, Mak, lo. Mak, tukul lah. Ini tukul nih. Pohon nih. Ini gitu dulu kita tanahnya. Halo bayam lah mbok pek lho. Heh. Dhuwur ya. Campuri bayam kan enak. Lho iki mulai tukul kabeh iki bayame. Lho. Lho bayam tak cebokne pek urip, Mak. Ngetan keluar etan iki lho. Apa? Iki nah. Tak tancep ketoknya baik urip bae bayame. Baik gampang bayam ya.
Dipoklek ditancepe bae urip bae. Lho sing kena adem gak apik to, Mak? Bayem ya nanti pohon kali ya. Kena adem, makanya pohon ini tak babat iki apa gen penak. Gen kena panas. Bayem cabe kudu anu, kudu panas kok. Tempatnya kudu panas. Mbok entek. Nek sore disirami banyu. Baru anu. Tapi lagi nandur ke lagi tukul kuwi. Cabe-cabe ini. Lagi tukul. Ayo halo. Halo. Cabe? Endi? Kae nih, halo. Misal wet anu. Itu tuku wedhus iki ya. Mulai subur anu apa tanaman ini kudu kena kambing, harus ada kambing biar makan di kebun. Nah nanti abuknya kan iso nggih abuk nih telek iku. Oh gede banget ah. Kurang nanti lombok sih Mak ya. Yang oke. Wes. Golek kene. Apa urip saya bener anak sini. Lah kencurmu ya anu gede-gede cirita apa wae. Ah nganti sak umbruk gedene. Wis sino kerang kok. Oke, anu tak dol. Terus apa pira? Rugi ngono. Nah ora anu iki bibit ae. Oh gitu, kumpulne andik-andik ini akeh biang. Lah ya di anu neh wae. Pinggir-pinggir kene iki lho. Aja didol anu apa? Di sebar kene lho, Mak. Iya, gampang ya. Kuwi wete apa daune ndak tandur? Angger wete siji anak oyote ngono urip ya, muncul. Oh, muncep ngono. Godhonge tak kuwi? Iya. Oh, wis tandur godhonge ta? Iya. Ora isine. Yo ora, yo kencure ya ora kok maksudnya. Bu anu ngono wis cukup kabeh. Oli. Bar tak babati urip neh. Nek gak didongkeli gak anu gak mati ya. Iya, nih. Wis. Payahnya banyak banget payah. Seiki tuwek iki lho. Seikene tuwek-tuwek sing iso. Delongkas mateng. Gen mateng ning dhuwur rasane ya ngopo ngono. Apa? Wah kok anu lho. Apa niki? Kena motor loro. Heeh. Ya. Jaga orang balik ngalor. Nah. Contoh yang ini ya. Ini nandur buat udah bayarnya baby so dia biang. Hah? Udah bayarnya baby. Oh kurang urukang wi, kurang lemah wi. Munggah ndur nggak? Boleh. Pak ada mah.
Sayur bening lagi guys hari ini. Jadi arep melu ya ini, Dek? Iyalah. Jajan wadune aja. Arep tuku gorengan to? Oh. Wadune atuh base. Nenek tuku gorengan. Ditmu pira? Entuke nggo servis. Wes kesel mau line. Servisnya mesti 200 enak. Ya nek ana 200 punjul. Ganti oli sisan. Terus ganti apa iku? Banyu aki. Dek, Ning ndak sini. jual. Sing iki ijo. Wis. Gawe jahe, bikin jahe. Jahe campur kunir. Nah, buat menghilangin sesak napas, batuk, pilek, panas dingin. Nah, ini cocok nih. Ayo, nyokot apa nih, Wi? Oh, cokot remuk abe rambi kok. Tuh. Sarung bapak cokot itu. Aja dek, ndak laro. Kena. Wis. Aja wis. Rusak lo. Nakal dia mau nakal ya. Ayo. Nang, sepok deh sama. Ngomongnya malah. Nah, tadi apa ya tanda? Tak gelas dewe nih. Gelas gede jan. Kenapa, Pak? Kunir iki ka jahe. Apa enak? Lah kuwi iki obat apa-apa? Sesak napas, paru-paru apa maring kuwi. Wah, ngenat sarung meneh. Oh, sidik dasme ngono. Ayo, ndang. Wedi nek tak wedi.